Akan gini-gini wonten iki jeng miring kepareng minggah pepanggungan kangge dherek beksa lan genggayengaken sesarengan perkadang saking karawitan Maya Laras lan ugi kasengguyung kalian Abadi Audio, Tiara Production lan ugi tata cahaya yang luar biasa Kembar Lighting. Yuk Dini A Lia. Bapak sing beksa. Mas Udin sugeng dalu. Nah, Pak Emat ya teko. Yuk. Sugeng rawuhipun Mbah Haji Basir. Tiwas
Matur sembah nuwun. Kok wis ngeki sampur karo sindenku to ya. Jan elok tenan. Suwun nggih Pak nggih. Matur sembah nuwun. Niki dereng rampung lho gendinge. Pak Agus napa Pak De?